إلى النبي. آله وأصحابه ثم إلى إلى حضرة سيدنا محمد سليمان وعبد الرحمن محمد وخالد محمد وإلى حضرة سيدنا بين أمتنا أجدادنا جداتنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. Diterusin. Bismillahirrahmanirrahim. Famahma wujida maka ing dalem semangsane wis den temu apa syaratul wasfi, syarate sifat ista'addah, maka cawis-cawis opal mahallu panggonan sebab syarat cawis-cawis liqabulil wasfi maring nrimo sifat fa hasalah maka hasil apa dalikal wasfu mengkono-mengkono sifat minal judi saking lomo al ilahi kang bangsa kapangeranan wal qudrati lan kuwasa al azaliyati kang bangsa azali nginda husulil isti'dad ing dalem nalikane hasile cawis-cawis. Walamma kana lan ing dalem marikalane ana iku lil isti'dad kedue cawis-cawis bisa babi syuruti kelawan sebab pira-pira syarat apa sing ana tartibun tartib kana maka ana iku li husulil hawadisi kedue hasile pira-pira perkara kang anyar. Bi fi'lillahi ta'ala kelan penggawene Allah ta'ala apa sing ana tartibun tartib. Wal abdu tai kawula iku mujra hadhil hawadisi nggon lumakune ikilah pira-pira perkara kang anyar al murattabati kang den urut-urutaken. Wa ya ta hawadis iku murattabatun den urut-urutaken fi qada'illahi ta'ala ing dalem qada'i Allah ta'ala alladzi dzat wa kang utahe alladzi iku wahidun tunggal. Kalam khil basari kaya sak cumlerete mripat tartiban kelawan tertib kulian kang bangsa sekabehe la yataghayyaru kang ora owah apa tartib. Wa dhuhuruha utai pertelane khawadis bitafsili kelawan perinci iku muqaddarun. Den kira-kiraaken biqadarin kelawan ukuran la yata'adda kang ora ngliwati pelanggeran apa qadar ha ing hawadis. Wa anhu lan iku saking muqaddar al ngibaratu tai tetembungan biqauli ta'ala kelawan Allah ta'ala rupane inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Inna astune ingsun kulla syai'in ing saben-saben suwiji khalaqna kang nyiptaken sapa ingsun ing syai' iku biqadarin kelawan ukuran dalam kurung pesten, jadi dipastikan dengan ukuran. Wa anil qadha ilan saking pesten al-kulli kang bangsa sekabehe al-azali kang bangsa azali al-ngibaratu utawi tetembungan biqauli ta'ala kelan daya Allah ta'ala wa ma amruna illa wahidatan kalamhim bil basar wa ma amruna lan ora ana utawi perkara ingsun ilang ing anane wahidan kelawan penggawe siji kalamkhin kaya sak pendeleng bil basori kelawan peningal. Wa amal badu sejana pun utai pira-pira wong kang ahli ngibadah iku fa innahum maka sedene ngubat iku musakharuna wong kang den reh kabeh tahta majaril qadai ing dalem nggon lumakune pestane Allah utawa hukume Allah yang arep wal qadari lan pestane Allah wa min jumlatil qadari lan iku setengah saking jumlahe pesten khalqu harakatin utawi nyiptaken obah-obah fiyatil katibi ing dalem tangane wong kang nulis ba'da khalqi sifatin ing dalem sawuse nyiptaken sifat maksusatin kang den khususaken fi yadi ing dalem tangane katib tusama kang den arani apa sifat al qudrata ing aran kudrah. Wa ba'da khalqi mailin lan ing dalem sawuse nyiptaken condong kawiyen kang kuat jazimin kang tetep fi nafsihi ing dalem atine katib yusama kang den arani apa mail al qasda ing aran sejo. Wa ba'da ilmin lan ing dalem sawise ngawruhi bima lan barang-barang ilaihi kang iku maring ma mailuhu tai condonge katib yusama kang den arani apa ngilmu al idraka ing aran idrak dalam kurung panemu wal ma'rifat lan kaweruh. Fa idza dhaharat maka tatkalane pertelo mim batinil malakuti saking jerone ngalam malakut, ngalam kraton batin iki jenenge malakut. Apa sing pertelo hadil umuru ikilah pira-pira perkara al arba'atu kang papat pertelo ngala jisme ning atas sing ala jisme ngabdi ning atase jisime kawula musakharin kang den reh tahta qarit takdiri ing dalem ngisor-ngisore panyerenge takdir sabako moko nelanjur Sapa ahlu ngalamil mulki, ahline ngalam kraton zahir, kraton batin, wa syahadati lan ngalam kraton kang ketinggalan. Al mahjubuna kang kaling-kalingan kabeh ngan ngalamil ghaib saking ngalam ghaib, wal malakut lan ngalam malakut. Qalu lan ngucap sapa ahlu ngalamil mulki, ya ayyuhar rajulu eling-eling wong lanang kota harokta, teman-teman wis ngobahaken sira wa maitalan manah sira wa katabtalan nulis sira, wa nutialan den undangaken min warai hijabil ghaibi saking sakburine aling-alinge ghaib. Wa suratiqatil malakuti lan aling-alinge ngalam malakut, apa sing den undangaken wa ma ramaita id ramaita, lafat wa ma ra'aita id ramaita wa ma ramaita lan ora balang sira id ramaita ing dalem wektune balang sira. Walakinillahu lananging tetapi uta Allah iku roma balang sapa Allah. Wa ma qatal talan ora mateni sira id qatal ta ing dalem wektune mateni sira, walakin qatilu lananging tetapine merangono sira kabeh uming kufar. Yu'adzib moko nyiksa uming kufar sapa Allah Allah biaidikum kelan pira-pira tangan sira kabeh. Wanginda dalan ing dalem arikalane iki pangundang tatahayyara dadi bingung apa ngukulul qaidina pira-pira akale wong kang netepi kabeh fi buhbuhati ngalami syahadati ing dalem tengahe alam kang ketinggalan. Pamingka ilin moko ana saking wong kang ngucape ngene, innahu stune penggawe iku jabrun mesesane Allah mahdun kang murni. Pamingka ilin lan ana saking wong kang ngucap innahu setune penggawe iku ikhtiraun penggawene makhluk. Sorfun kang mengu wa mim mutawasitin lan ana saking wong kang tengah-tengah mailin kang condong ilanahu maring setune penggawe iku kasbun penggawe. Lau futiha lamun den buka lahum kedue wong telu apa abu-abu samai pira-pira lawange pira-pira langit fanazaru moko ningali sapa wong telu ilang alamil ghaibi maring alam ghaib wal malakut lan alam malakut. Ladhu moko yekti pertelo lahum kedue wong telu apa anakul wahidin sedune saben-saben wong suwiji ku sadikun wong kang bener min wajhin saking arah-arah suwiji. Wa anal kusura lan setune cupet iku syamilun meratani li jami maring sekabehe wong telu falam yudrik moko ora bisa ningali sapa wahidun wong suwiji minhum saking wong telu kun hadzal amri ing sejatine ikilah perkara. Walam yukhid lan orang limputi apa ngilmuhu ngilmune wahid. Bijawa nibi kelawan pira-pira arah-arahe amr wa tamamu ilmihi utawi sempurnane ngilmune amr iku yunalu den perkoleh apa tamam bisyrakin nuri klan mencorongin nur min kuwatin saking cendela nafidatin kang tembus ilang alamil ghaibi maring alam ghaib. Anahu lan stune Allah Ta'ala maulur sapa Allah iku ngalimul ghaibi zat kang ngudaneni ghaib syahadati lan kang ketinggalan. Layu diru khale orang nglahiraken sapa Allah ngala ghaibi ing atase ghaibe Allah ahadan ing wong suwiji ilaman kejaba wong irtado kang ridani sapa Allah bayane min rasul nyatane utusan. Iki cek terusne cek wingi bahwasanya orang bertobat itu diawali dengan getaran hati dulu di ketika awal atau sing disebut ngazam. Lah nek wis ngazam iki getarane dari mana? Ujung-ujunge ya saka ngene Gusti Allah. Lan jane ora mung urusan tobat ning fi'lu. Utawa semua kullu fi'lin, semua aktivitas, semua wewujudan itu berentet nek ujung akhir ya kuwi Gusti Allah. Jadi baik itu merupakan pokoknya semua makhluk itu punya rentetan kejadian ini disebut sunatullah. Ujung daripada sunatullah itu ya ciptaan Gusti Allah tok ngono. Kene liyane. Mungkin keterangan iki akan bisa menghantarkan awake dhewe untuk tidak marah kepada orang, untuk tidak mengedepankan nafsu amarah. Bukan tidak marah, tapi tidak mengedepankan nafsu amarah ketika melihat keburukan. Artinya orang tidak dikuasai oleh nafsu amarahnya ketika melihat keburukan orang lain. Mergo pada sejatine utawa kunhul amri, sejatine perkara walaupun toh itu keburukan, nek mbok rentetne dari sunatullah juga bikinane Gusti Allah. Dadi elek kuwi ya gaweane Gusti Allah, apik ya gaweane Gusti Allah, wong kumrentek gelem tobat kuwi ya gaweane Gusti Allah, sing ra duwe kumrentek kuwi ya gaweane Gusti Allah. Kabeh ternyata makhluke Gusti Allah. Nah, mulane ketika kowe amar ma'ruf nahi mungkar, ya udah amar ma'ruf nahi mungkar aja, nggak usah mengedepankan amarah. Cara kowe harus marah tapi bukan karena menuruti nafsumu, tapi kowe mengambil sikap amarah karena memang perintahmu sendiri, bukan karena atas dasar nafsumu. Marah itu juga penting, tapi kita tidak dikuasai oleh nafsu amarah. Orang yang tidak punya greget marah pun juga buruk. Tapi pemarah itu juga sangat buruk. Balik nih. Saya ingin ini, seumpama ini. Kowe melihat temanmu berbuat buruk, kowe marah wajar, wajar. Kowe marah wajar, hanya seketika, yaitu ketika kowe mengendalikan amarahmu, ayo marah, marah kowe. Tapi ketika sudah berhenti marah, kowe berhenti. Dan tidak ada dendam. Jadi Apa ya? Marah yang tidak, yang atas kehendakmu, bukan kehendak nafsumu, kuwi biasane tidak ada efek dendam di belakang. Tapi nek marah karena nafsumu itu ada efek dendam. Bukan mesti sih, cuman apa sing lazim kok ya. Yes. Jadi contoh seperti ini. Ketika apa ya contohnya Kanjeng Nabi lagi. Paman Nabi yang namanya Sayyidina Hamzah itu dibunuh oleh siapa Yung? Siapa? Siapa? Wahsy. Dibunuh oleh namanya Wahsy. Ketika itu Wahsy itu disuruh oleh namanya Hindun. Yes. Padahal ketika itu secara sosial backing untuk melawan wong kafir Quraisy itu ya Hamzah itu. Artinya Kanjeng Nabi kehilangan besar-besaran karena Hamzah dibunuh oleh Wahsy. Lalu ketika itu Wahsy dijanjikan ini dan dimerdekakan dari sifat budaknya, karena dia ketika itu menjadi budak, wes kowe bunuh Hamzah, aku tak merdekane dan seterusnya. Ketika itu juga dimerdekakan, tapi tetap aja sikap orang kafir Quraisy kepada Wahsy laksana budak, dipanggah diperlakukan seperti budak walaupun dia sudah merdeka. Lungguh ya ora nang kursi melok jagongan, rek. Jadi dia tetap aja seperti budak sikapnya. Kecewalah Wahsy ini. Dari kekecewaan itu dia merenung. Akhirnya wis singkat cerita, akhirnya dia masuk Islam dan hijrah ke Madinah. Bayangkan Nabi ketika punya paman sing backing dia dibunuh oleh orang yang ketika itu datang ke Mekah, ke Madinah untuk masuk Islam. Apa yang terjadi? Nabi menerima dengan senyum dan ikhlas saja, tidak ada dendam di dalam hatinya. Walaupun telah membunuh pamannya, orang yang paling penting dalam hidupnya. Bayangkan gini. Kowe duwe Pak Lek. Lah kowe ora duwe bapak ibu. Kowe akhirnya dimban oleh Pak Lek Pak Demu. Termasuk Pak Lekmu backingi kowe. Nyekolane kowe misalkan. Delalah ada orang datang, menak emang Pak Lekmu ya adalah pelindungmu. Lalu datanglah musuh dari Pak Lekmu membunuhnya. Kowe orang yang selama ini dilindungi dan dihidupi oleh dia. Kowe marah, ra? Marah. Bahkan selama hidup nggak pernah lupa, nggak pernah bisa lupa. Pelindungmu dibunuh oleh seseorang. Tapi Nabi itu terjadi pada Nabi. Dan akhirnya Wahsy pun juga menjadi sahabat yang baik loh. Jadi iya, marah Kanjeng Nabi tentu marah ketika itu, tapi tidak ada bekas dendam dalam hatinya. Uswatun hasanahnya seperti itu. Balik nek. Akhirnya awake dhewe kudu menata sikap ketika hidup begini. Tatkala ada orang baik, kowe kudu meyakini itu memang dibikin Allah. Ketika rentetan kausalitas atau sebab-sebab itu ujungnya juga dari Allah. Orang baik, orang buruk sama. Sehingga nek kowe misalkan kowe ngejak wong salat, tanggamu ndelalah ra gelem salat misalkan. Kowe ra wajib amar ma'ruf nahi mungkar itu sesuai dengan kemampuanmu. Mbok omongi ora gelem. Kayak kowe ora kekuasaan atasnya kan piye neh jere. Wong kowe untuk penguasa di kampungmu. Ya akhirnya kowe tetap aja berhubungan dengan dia, maksudnya secara hubungan insaniyah atau basyariah. Tetap aja. Kowe juga gak punya dendam padanya. Daerah gelem salat lembok amar ma'ruf gak gelem salat ya sudah. Itu kan urusan dia dengan Tuhannya. Sing penting kowe nglakoni amar ma'ruf, selesai urusanmu. Terus mbok ngen-ngen. Kowe gak perlu marah padanya. Karena dia menjadi seperti itu karena kehendak Tuhan juga. Digerakkan oleh Tuhan juga. Hatinya tidak digetarkan untuk sholat juga. Nah. Sisi yang lain ada tetanggamu sing rajin sholat. Wawean lomo. Kowe ya berhubungan tetap dengannya. Baik-baik aja. Jadi kabeh wong elek kowe ya berhubungan dengan baik, sampai wong apik kowe ya berhubungan dengan baik. Cuman kalau dengan orang buruk sing ora duwe karakter baik, kowe jangan menaruh tanggung jawab padanya. Nek wong kuwi ora sidik amanah tabligh fatonah, kowe gak usah menjalin komitmen dengannya. Mergo kowe mesti ditipu. Ya kowe hubungan apa ya? Hubungan basyariah tok, krana dhek iki menungso, kayak kowe menungso akhirnya iki ya ming senyum-senyum ngono tok. Tapi nek dijak hubungan ayo kerja bareng kowe mau. Mergo kowe menjaga dirimu sendiri untuk tidak berhubungan menjalin komitmen dengannya. Kowe menaruh kepercayaan atau tanggung jawab kepada orang sing tidak punya karakter sidik dan amanah. Padha ambek kowe mbok kon gawakne mbok enek wong gak duwe pundak, gak duwe tangan, terus mbok kon gawakne mbok kon manggul gabah sak kandi sak goni. Bayangkan. Tidak akan sampai tempat karena dia memang tidak punya untuk menyangga beban itu, nggih mikul kuwi gak duwe. Orang yang tidak punya sidik dan amanah sama orang tidak punya pundak gitu. Kowe memberi kepercayaan padanya, dia tidak akan bisa menanggungnya. Mesti dilirwakne. Mesti kowe diapusi. No, ya ta? Yes, nah. Sehingga bagaimana cara bergaul kowe kabeh orang buruk? Kowe tetap hubungan basyariah tapi tidak berhubungan secara menjalin komitmen bahkan sampai emosional juga tidak. Tapi tetep ae kowe enak. Kowe ya namun nggone dik wonge kuwi ya biasa. Wong aku iku kanca-kanca sing wis ketemu tuwek ngene. Mereka pemabuk, mereka anu wis biasa. Dan tidak ada masalah. Nih. Es, no. Iki cek terusne tentang dek wingi proses bagaimana getaran ngazam bertobat itu menjadi syarat orang bertobat. Jadi menak ngomong lho terus sing kate ngene. Wong gelem tobat wis syaratnya kudu enek takdir tobat saka ngene Gusti Allah. Menak ngomong ngono lho seolah-olah seperti itu, seolah-olah aja. Nek ora enek takdire dhek iki tobat ya ora arep tobat kok. Ngono. Lalu dari kesimpulan nek kabeh saka ngene Gusti Allah, sebagian mingkoil. Berarti seluruhnya itu jaber. Semua hanya saka ngene Gusti Allah dewi. Orang begini walaupun punya kehendak berarti tidak punya kehendak juga. Disebut kaum Jabariyah. Enek sing iki terlalu saklek. Enek sing wandang ya ora menungso kuwi duwe iradah, menungso duwe kehendak, duwe dhewe. Nah, enek sing tengah-tengah. Yaitu melalui proses. Al-Ghazali mengatakan andai kata dibuka atau disingkap sesungguhnya apa yang terjadi. Sebenarnya ketiga-tiganya ini benar. Cuman ketiga-tiganya sempit pandang karena bisa memandang hanya dalam satu segi. Tidak bisa menyeluruh, ora iso objektif. Jadi Jabariyah ya ora iso objektif, Qadariyah ya ora bisa objektif. Dia benar dalam satu segi, tapi tidak tahu tentang segi yang lain. Nek nenggone tafsir Jalalain biasanya ada tafsiran kholqon ya wa milkan wa abidan, menciptakan kholqon, terus milkan memiliki, terus wa ngabidan ngawulaaken. Ini akan sangat berbeda. Lihat sekarang Gusti Allah nyiptakne dari hal yang tidak ada menjadi ada. Kun fayakun, jadilah wujud makhluk. Sekarang pahami dari itu. Kholqon, menciptakan seperti itu. Lalu aku bertanya padamu, misalkan, lalu makhluk ini apa dan siapa? Jawabnya ya dari tidak ada menjadi ada. Yang diadakan dienek-enek ini kambing Gusti Allah. Makhluk ini berarti, terus aku takut nih, berarti makhluk ini bersendiri-sendiri, Tuhan juga bersendiri-sendiri. Ya sepertinya seperti itu. Ini namanya Tuhan, ini namanya makhluk. Terus berarti kalau ketika berdiri sendiri-sendiri, berarti makhluk ini punya kebijakan sendiri toh, tanpa campur tangan Tuhan. Nek didelok saka kono ya enggak juga. Mergo makhluk ini ternyata punya kehendak itu, kehendaknya juga atas ciptaan Tuhan. Lah terus piye? Nah. Terus akhirnya masuk ke milkan, milik. Jadi tidak ada yang satu biji atom pun tanpa kendali Tuhan. Itu semua milik Tuhan. Jadi ya diciptakne, ya dikendalikan sepenuhnya. Nek diciptakne delok-delok diciptakne kayak berdiri sendiri, tapi dikendalikan seterusnya ya kayak Jabariyah, kayak ya gak enak, enggak bisa ubah. Jadi Jabariyah kayak ngono. Terus ngabidan. Ngabidan kan ada tuan, ada hamba. Berarti kan berdiri sendiri-sendiri sangat punya batas. Oh gak saya kholqon. Nek kholqon kan tidak sepisah utawa sedetil kuwi. Tapi nek ngabidan dia Tuhan, saya hamba. Berarti kayak awake dhewe iki ada sendiri tanpa campur tangan Tuhan. Ngabidan. Nah, ketiga-tiganya sebenarnya kan benar. Ya ngono ya. Jadi akhirnya ngene. Kowe selamanya akan menghadapi kehendak Gusti Allah yang gaib. Kowe makhluk utawa manungsa, makhluk yang sangat relatif. Kita nggak akan bisa melihat hakikinya perkara. Apa sing gaib? Gak iso. Jadi nek kowe tekok nyapa to mong kae kok elek, gaene nyolong, gaene zina, gaene nek sebab musabab kowe iso ngocok ya mergo pengaruh lingkungan, mergo ngene iso, tapi mentoke duk nyapa Gusti Allah kok gawe ngono kuwi. Ayo jawabmu piye? Isone paling ya ancen Gusti Allah ngersani ngono kuwi. Saiki tau gak saiki. Lah kok Gusti Allah ngersani ngono kuwi nyapa? Jawabe mung sitok. Embuh, lah ngono tok. Arep piye neh jale? Kena menjawab. Ya pokoke ngono kuwi, ya wis ngono tok, mentok kowe. Semua orang akan bingung di situ. Enggak ada yang bisa menjawab. Kecuali orang-orang yang sedikit aja dibeli pengetahuan sing rada ombo walaupun ora kaya Gusti Allah dhewe. Contohnya para wong sing diridani dari Rasul, diberi dia ilmu yang rada jangkep timbang liyane makhluk liyane. Tapi tidak menyeluruh. Yes, kena ya. Silahkan kowe untuk menegur, kowe untuk marah atas kehendakmu bukan nafsumu kepada orang yang berbuat buruk, misalkan teman. Tapi Kowe kudu ngerti bahwasanya dia seperti itu juga diciptakan oleh Tuhannya. Sehingga kemarahanmu tidak berlarut-larut. Tur kowe kudu duwe setelan atas marahmu itu. Nek kowe dikuasai nafsumu, marahmu, ujungnya nggak selesai. Dendam yang ada. Toh awake dhewe kan tidak akan tahu akhirul amri. Akhir sebuah cerita kan gak ngerti. Ndang-ndang sing saiki gak gelem salat, delalah beberapa jam sebelum mati dia ketewemplokan iman misalkan. Belek lagi salat setengah rakaat mati. Padahal imannya wis penuh. Melebihi iman kita. Misalkan seperti itu. Itu kan juga sebuah kemungkinan. Eta wis siji, loro. Kowe aja justifikasi orang begitu saklek dan sampai ke masa depan. Contoh nih, nek wong elek terus kowe menghakiminya dia adalah ahli neraka. Kowe gak mungkin ngerti kuwi. Lah nek enek wong apik kuwi muga-muga ahli surga, kuwi hanya sekedar rojak. Harapan rahmat saka nggone Gusti Allah, dan itu memang diperintahkan. Tapi kowe memastikan tentu gak iso. Dan tidak ada orang yang bisa memastikan itu. Apa neh dadi wong ngaku-ngaku, wah, yang benar Islam itu ya saya, yang lainnya itu walaupun ini ya tauhid, itu ya kufur dan seterusnya. Lah ini fatal. Padahal dia tidak tahu akhirul amri. Saiki aku takon. Kowe nang pondok ngene iki wis mungguhe Gusti Allah wis bener tenan, Bro. Nek rumangsane awake dhewe wis, lak ya wis rumangsane awake dhewe. Kowe lagi rumangsane awake dhewe. Terus menurut nek dicocok-cocokne kelawan Quran hadis awake dhewe mepet-mepet sampai bener lah. Tapi apakah itu sudah sesuai dengan kehendak apa? Bener Gusti Allah? Jawabnya gak ngerti ya. Kowe yo gak ngerti, aku yo ora ngerti, sapa wae gak ngerti. Mau kowe teko Imam Al-Ghazali yo ora ngerti. Wong nyritane gak ngerti. Wis ta? Ah, wes saiki awake dhewe mulai enjoy aja. Kita konsentrasi pada diri kita sendiri, nggak usah sibuk ngopeni eleke wong liya. Kuwi sing ketiga. Yes. Kowe nek marah kudu terkendali. Kowe aja justifikasi. Terus yang terakhir apa Mang ya? Oh, yang terakhir ora usah ngurusi elek wong liya. Ini catatan kaki yang penting ini. Wong biasanya kan konsentrasi pada keburukan orang lain. Bingung ae. Nek wong elek rumangsane dheke padahal ujian, urung mesti nek elek temenanan. Ku sibuk untuk membongkar, untuk mengamati, untuk meneliti dan seterusnya. Yes, kono wae. Nek takon. Dari pengajian tadi bagian dijelaskan bahwa seorang thalib dan mualim harus totalitas. Terus di sini tadi juga dijelaskan bahwa segala sesuatu itu ada penyebabnya. Pertanyaannya, penyebab kita tidak totalitas dan bagaimana solusi supaya menambah totalitas khususnya ketika bertobat atau berbenah diri. Itu sebenarnya dua hal yang berbeda. Totalitas dengan apa yang dimaksud di situ, qada qadar dan seterusnya tadi, itu dua hal yang berbeda. Ketika kita bicara teknis, totalitas itu kan teknis. Kowe piye to golek ilmu ampe berhasil? Carane piye? Ya, cara itu kan teknis. Carane totalitas. Maksudnya totalitas ki piye? Kowe mengarahkan segala upaya hati dan utekmu nenggone urusan ilmu itu. Itu totalitas. Jadi tolib dan ngalim harus sama. Saya juga harus totalitas. Ngurusi kowe ngono aku ya harus totalitas. Sebaliknya ya diurusi juga harus totalitas. Keseluruhan utawa kuliah. Oh, wes. Bangsa sekabehane. Terus yang kedua, Solusi supaya menambah totalitas. Itu ketika dikaitkan dengan teknis dan teori itu kan urusan zahir itu. Bukan urusan batin. Nek apa ya? Secara batiniah awake dhewe cukup memaksa mengendalikan nafsu dan takarub utawa kurbah nenggone pangeran. Cukup dengan itu caranya. Jadi nafsune itu urusan batin ya. Nafsune dikeker terus merdi-merdi marek nenggone pangeran. Itu caranya. Nah, secara zahir saya nek dhewe ya ben amre totalitas piye ya? Ayo, piye? Secara zahir. Sebenarnya ini ada kaitannya dengan yang pertama itu tadi. Ketika awake dhewe memaksa nafsu untuk tidak melakukan sesuatu yang diingini oleh nafsu itu sendiri, sebenarnya secara zahir awake dhewe punya kesempatan untuk totalitas juga. Gara-gara iso totalitasnya kan mergo-mergo nuruti nafsu itu. Dan nafsu itu kan urusan batin sebenarnya. Lah mulane tatkala seseorang tidak menuruti nafsunya, maka zahirnya akan punya kesempatan untuk totalitas. Ketika yang batin ini tadi tidak mau mengendalikan nafsunya, ya di zahirnya nggak mungkin akan bisa totalitas. Itu terkaitnya di situ. Jadi caranya ya itu aja. Sapih nafsumu. Kedua, kurbah. Untuk melahirkan barokah, melahirkan kejernihan hati, untuk melahirkan dengan ibadah-ibadah sing ngeparekne ati maring pangerane. Itu caranya. Lalu di zahir kita akan terbuka peluang untuk totalitas. Selama nafsu, tak baleni neh, selama nafsu belum bisa dikeker, orang tidak akan bisa totalitas. Toh kalau ada masalah lain loh, kan bukti ini nurutin nafsu iso totalitas. Berarti totalitas totalitas atas nama nafsu itu ada. Contohnya, aku jadi wong elek, iso elek sisan sekaruan segur blung jadi wong elek. Itu totalitas enggak? Ya totalitas, tapi totalitas elek. Sama, totalitas atas ala nafsu, ada totalitas ala hati nurani. Totalitas atas nama nafsu ya totalitas sing elek, totalitas atas nama hati nurani ya totalitas sing bagus. Iki kan syaratnya ya padha, nek kowe pengen totalitas sing elek, syarate kowe harus menuruti nafsu. Sakpolmu. Berarti kowe masuk nggone totalitas sing buruk. Sebaliknya, kowe nek pengen totalitas sing apik, kowe harus mengekang nafsumu sakpolmu. Kowe akan punya totalitas yang baik. Memang dua itu berseberangan, padha-padha totalitasnya. Sementara ini awake dhewe ngartani totalitas kan mesti apik. Oh, belum tentu. Belum tentu. Totalitas elek yo enak. Nah, dah bisa terjawab yang lain. Ayo. Orang kan yang mempunyai amarah itu kan bisa dendam. Nah, yang apa itu? Ketika dendam kan berarti ada yang didendami. Nah, itu yang apa jenis yang salah itu yang orang yang mendendam, pendendam atau orang yang didendami. Kan maksudnya didendami kan otomatis orang itu kan punya salah pada dia. Iya. Ketika ada orang marah dan dendam, ini yang salah siapa sih? Dari yang berbuat buruk atau dia? Nah, buku kuning kayak naik buku kebiasaan itu ada itu sebenarnya. Gini, marah itu hanya bisa berujung dendam, tapi tidak mesti. Ada marah tidak berujung dendam, yaitu marah yang dikendalikan oleh orang itu sudah mampu menahan atau memberi batasan marah. Nabi kan sering toh, sehingga wajahnya berabak, ya tahu Kanjeng Nabi marah pada orang yang penanya misalkan. Dan banyak hadis menjelaskan tentang itu. Tapi marahi Kanjeng Nabi itu terkendali oleh Nabi itu sendiri. Dan di belakangnya tidak ada dendam. Nah, ketika yang kedua marah bisa melahirkan dendam. Sekarang yang melahirkan dendam atau yang membuat ujung dendam, ini yang salah siapa? Ya tentu orang yang punya marah. Tentu orang yang punya marah. Artinya begini loh. Ketika ada orang berbuat buruk bahkan menyakitimu, kowe bisa memilih dua. Kowe memilih untuk sakit hati, berarti dendam akhirnya, atau memilih tidak sakit hati, berarti tidak dendam. Kowe bisa memilih. Ketika kowe ngasih dendam, siapa yang salah? Lah kowe wis memang setuju dengan dendam. Kowe kan setuju dengan dendam. Oh, aku tak milih dendam. Berarti sepertinya kan seperti itu. Wah, aku milih dendam. Akhirnya aku dendam. Jadi yang salah siapa? Ya kowe sing dendam. Lah kae sing elek, ya memang dia buruk. Nyapa kowe dadak dendam? Ngono akhirnya aku. Kan bisa dia buruk kowe gak dendam. Tapi Anda memilih dendam, berarti yang salah ialah pola pikirnya si pendendam. Ya. Dalam ini sing didendami iki sikap kita itu yang didendami itu gimana? Ya nggak ada masalah toh. Maksudnya kowe tetap untuk menghemat dendam ada di situ. Bahkan kan sing didendam kan ada pendendam sama si didendami itu. Nah, sing didendami itu ki berbuat gimana atau minta maaf? Wong didendam itu salah karena dia pendendam. Yang didendami karena berbuat buruk itu juga salah. Salah ketemu salah. Ngono lho akhirnya. Terus kudu piye? Ya loro-lorone kudu apik kabeh. Akhirnya ngono sing pas jawabane. Kowe kan golek solusi toh. Kon seolah-olah pendendam itu benar. Terus akhirnya mbok kon golekne solusi harusnya seperti apa? Lah kowe wis ambil posisi pendendam itu kan sudah salah. Masa salah sih enek solusi untuk membenarkan sikap dendam? Ya ora rek. Yang benar sikapmu ialah kowe gak usah dendam. Terus kowe baik-baik aja padanya. Itu hanya itu saja. Aja mbok rawat dendame kuwi. Kan karepmu aku ya tetep wis kadung dendam, piye aku sikapku padanya. Ya kowe sikapmu hilang ana dendammu dhisik, terus kowe baik-baik saja kepada dia sing berbuat buruk. Ngono ae kuwi. Teknisnya kuwi gampang lakonane angel. Paham? Yang lain? Orang yang ditinggal mati istrinya, dan itu nopo jenenge, Ya ora, jenenge jane ya padha ora ndek bojone tapi kan ora cerai kuwi. Jenenge ya duda mati atau apa nek rondo mati jenenge, rondo mati utawa duda mati kuwi nek bahasa Jawa. Surate unine yang ngono kuwi. Jadi ada surat kematian, terus enek surat cerai, enek dhewe-dhewe. Lah apa bedane? Padane apa padane? Padane padha ra duwe bojone sakwise mati ya. Sampai sing ya padha. Ming bedane siji sing tak amati, duda mati itu bukan atas kehendak dari mereka berdua, wis awake dhewe cerai aku tak mati ngono kan gak enak iki. Ya, wis mati ngono ae ya. Dadi tapi nek cerai kan ada. Kan ada. Jadi tidak sama lah, tidak sama. Terus maksudnya? Ya ngono tok. Ya, lanjut. Nek duda mati nyapa? Apa nih? Idahe. Ya ada sendiri toh, jenenge idah mutawafa. Mutawafa anha. Dia ada sendiri. Hamil atau tidak? Kalau hamil ya berarti sampai melahirkan. Ada, iddahnya sama, aturannya ada di tafsir. Sing luwih detail itu di kitab fikih, bukan di tafsir itu. Luwih detail di sana. Kitab-kitab fikih itu. Kayak Taqrib, kayak Iqna itu detail di sana, diterang nih guys. Walaupun tidak sama, tapi ada efek atau ada apa keadaan yang harus dilakukan mirip atau hampir sama. Bedanya nek tinggal mati nek ngusut. Ngusut ya apa toh? Macak bela sungkawa selama sekian hari. Tapi nek pegat atau cerai enek ngidah tok. Idahne ngono tok. Aku orang tahu roh ngusut men gini ya. Ngopo arep pitung dinane ngono wis blonjo nang anu kuwi welah lah mamangane iki rada tepak sandangane basa wayahe ngidah wayahe ngusut malah celananan Levi's ketat-ketat ngono e. Wah. Wes. Bisa yang lain. Ya, yang lain. Aku yo ngerti. Jane kowe iki ya arep enek sing takok ning jero atimu, tapi mengomi iki sik aku butuh persiapan tinggi ngono ketoke. Terus akhirnya wis gak sesuk ae. Sesuk wis ra sido ya. Dek ingi kowe ya nek akar takok-takok lho iki arep ngaco lho abote ra ngono ta. Jane kowe iki ya ora paham-paham banget asline. Tapi arep tekoki ngono kuwi ngono. Allah.